Salam tentrem rahayu. Keparenga kawula nepangaken diri kula Yakobus, Pendeta GKJ Banjarnegara. Sedherek pamiyarsa ingkang kinasih, ing wekdal menika keparenga kawula badhe maosaken renungan sadar Rebo 19 Januari 2026 ingkang jejeripun Abdi Ningsun. Waosan kitab suci kapundhut saking Matius 12 ayat 18 ingkang mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Lah iku abdi ningsun, pilihan ingsun, kekasih ingsun, kang ndadekake keparenging kalih ingsun. Bakal sun paringi roh ingsun, sarta bakal ngundangake pengadilan marang sakabehing bangsa. Mekaten kala wau waosan kitab suci rahayu saben kita ingkang midhangetaken saha purun ngestokaken dawuhipun Gusti wonten ing saurting lampah gesangipun. Haleluya, amin. Sedherek pamiyarsa ingkang kinasih, sumiyuting angin ing pinggir seganten ageng sanget. Njalari wit-witan ing pinggir seganten sami ambruk lan griya sami rubuh. Meh sedaya risak. Namung wonten setunggal uwit ingkang tetep ngadeg jejeg. Inggih menika wit pring. Kenging menapa wit pring menika boten ambruk? Awit pring menika nggadhahi daya ngetutaken kawontenan utawi lentur ingkang sae sanget. Temah saged mliyak-mliyuk ngetutaken lampahing angin lan boten tugel sarta rubuh. Injil Matius 12 ayat 18 menika nggambaraken bab Gusti Yesus minangka abdinipun Gusti Allah ingkang kautus kangge mbabaraken keadilan lan kayekten kanthi welas asih lan katresnan. Ing saurting gesang lan pakaryanipun ing jagat, panjenenganipun boten nedahaken wewatekan ingkang kasar lan metek asanes. Ananging kanthi welas asih lan sabar, kados ingkang sinerat ing Injil Matius 12 ayat 13 sekawan. Gusti Yesus trenyuh penggalihe marga saka welas. Rawuhipun ing jagat menika boten ngasta kekerasan, ananging ngasta welas asih dhateng tiyang-tiyang ingkang kepetek lan kasingkiraken dening masyarakatipun. Gusti Yesus kados dene uwit pring ingkang kiyat nanging welas asih. Kekiyatanipun katedahaken ing kukuhing batosipun nalika netepi timbalanipun Sang Rama. Mila trep kados pangandikanipun Gusti Allah ingkang ngendika, "Lah iku abdi ningsun, pilihan ningsun, kekasih ingsun, kang ndadekake keparenging kalih ingsun." Nalikanipun tiang Farisi, para imam lan pangagengipun tiang Yahudi sami nampik, Gusti Yesus boten gigrik lan semplah. Panjenenganipun tansah tatak nglairaken pakaryan kawilujengan lan babaraken piwulanging kayekten. Kados ingkang sampun katindakaken dening Gusti Yesus ing lampahing gesangipun, kita minangka tiyang Kristen sampun namung embel-embel, ajrih menawi wonten ingkang memodo lan ngajrih-ajrihi. Sanadyan kedah ngadepi kapetek, kita kedah tansah nglairaken pakaryan kawilujengan ing saurting gesang kita. Mekaten kala wau renungan sabda winedhar. Gusti Yesus berkahi. Amin.